Manuun. Ya Manuun. Lelakun leyeh leyeh. Dilanjut. Dilanjut bisa ngas. Apa? Kupong. Recek recek. Ya. Oh iya. Monggo. Kagrake Banyumasan. Banyumasan. Menika nyumanggaken recik-recik napa apa jabaret iku duh jabaret kok bajing loncat ya sing muni bajing loncat Mbak Kartini sing joget Mbak Umi ya ya bajing loncat jagetane Banyumasan kendangane Banyumasan ngadeg ya meni tak jak mangan bareng mbak aku ya ada-ada sik ana situasi kau buka cilontok drantikus syukur alhamdulillah bojoku nonton. Thank you.
wis tuwek rek. Eh. Pak, apa? Oke. Dilanjut. Dilanjut para dulurku lawak. Eh, iya. Pak. Lawak. Pak. Cuma enggak akan pedalipun kanca-kanca lawak. Tak buka. Eh, kok buka? Ri, ayo padha tuku lan mari. Apa? Halo. Ya. Jangan terang. Nah. Wow. Iki mau nyongo. Iki mau nyongo ya, Dut ya. Nyongo. Ya. Nang gak nyurakno, Mas. Ayo, nanti wi. Selendang plangi wetone kados, suwek pinggire lak dandamana. Ya. Mulane nek Rabi Mbak Yu gak usah milih Joko sing bagus. Natian elek-elek pokok pinter nyitak botong. Wih nyapa tuh, wih nyapa. Iki ngono lak ya cuma guyonan ae. Genda panjin ngguk-ngguk kelambine lorek mas potongan kulon sing lanang se arek asik wis babon pinara engkang skecolan kerso mreksani pagelaran ringgit purwo urip do alam donya mas iku piro lawase mula tak umpamakno wong mampe ngombe ngombe kaya ludrukan ya Mas enak mulane ayo sing padha rukun karo tangga kiwa tengene soal donya lan bondo ojo digawe gede ayo podo ningkatno anane kerukunan perlune kanggo gayo sukses pembah ngonan ngonan pamong lan rakyat TKP ayo podo turun tangan nyambut gawe sepi ing pamrih ikuti gawe paku ya yo nanging aja nganti lali ayo padha muji syukur marang ngersane Gusti Kang Maha luhur luhur muk
Jawa Timur tetep adelan mahamur. Monggo dikain dangdut, ayo. Ayo dangdut. Asik. Baru kenalan, kenal pertama di Jalan Sudirman. Paling penak jare dadi manten anyar, arep-arep tamune sore kon buyar. Sebab selak gendang pengen mlebu kamar, arep pembuka barang sing anyar. Barang anyar ndut jarene kado sumbangane tangga teparo, dibuntel kertas rupane abang ijo. Bareng dibuka isine pentol bakso, jare paling nikmat nek dadi temanten baru. Nek nikmati berbulan madu, jek jam pitu sore wes ngajak mapan turu. Kenapa selambu dolanan peluru, jare peluru digawe bedil manuk. Dan tadi lo sirai mantuk-mantuk, di elos-elos wiwit sore nganti eso. Bareng ke padangan ora sidon jalo, Tanjung Perak mas tepi laut, siapa suka nek boleh ikut. Ini rambut, ini mulut, ini perut, bawa perut manuk perkutut. Manuk kutut pancene regane larang, aku duwe siji tak eman-eman. Karo bojoku pancene disayang-sayang, sebab manuku apa manuk andalan. Wingi esok ketok gak gelem manggung, karo bojoku dikemuli sarung, wes telung dino dipakani sego jagung. Nek manuku atine lewung, esok-esok tak delok miber ngidul. Nek manuku ora gelem ngampul, karo bojomu ditotok duran pacul. Bareng tak delok sirae gondol. Apa iku ya? Benere ya. Namung semanten kidungan kula mawi lepat. Tak tinggal ojo awe-awe, payang tembak Sleman rakyat segduwe. Cinta nirang Prito Polo cekap semanten borong sak. Namung semanten kidungan kula yen lepat nedi sepura. Namung sak lengan panjak kendang kula menawi lepat nyuwun ngapura. Mbak kok angel men mbak? Apa iso ngeden no? Cinten ireng mrica pala sae lan boten nyumangga. Loh.
Eh? Lah aku ngedong jinten ireng mrica pala semanten kidungan kula kene. Sak pringkil kidungan kula gak mandek awakmu muni sirep kok terus mandek iki nyapa? Sirep kidaku. Terus digendak panjang ndang kuwi. Wah, dadi sirep iki kaitane gendakmu terus gendak panjang ndang. Dadi ini terus mangkane ambok elingno. Sirep kelingan sirep termandek klakep. Ya. Wah, nek ngono awakmu iki dulur tunggal juga gombok. Wah, gendeng lagi yo itu kan. Kok iso pajak gendang bareng cek menak kalae lho karo sirep to. Eh, tak ngenangen Pipit lho ngguyu lho kok koyo anak wedok lho, Bang. Di Pipit lho, tak lerek kan, Bang. Jangkrik arek lho, gingsule untune lho kaya Wahyu ya. Wah, anakmu ya. Lah iya Pipit lho ngguyu kaya Wahyu, gingsule. Lah Pipit jise. Gingsul jise. Jise. Lah iya anakku lah iya. Untu rap cangkem anakmu gisul kabeh no. Untu sak cangkem gisul kabeh. Merongot. Eh, awakmu koyo ro koyo. Lah sore mang. Lah awakmu aku tak takoni. Bapake budhe yo. Tas pasang kapan. Ayo tak jam bayi. Wegi ambak abang ora iso nyimpen wadine kanca se bak bak wong ro anak kaya ngono ya. Iya. Eh, aku takok saiki wong loro iki ya. Apa? Awakmu lak tau nyang Mbah Dukun bayek. Tau. Lah yo, aku dikandani tau ditakoki, Bang. Heeh. Bedane bayi lanang mek bayi wedok aku bingung aku. Bagi apa? Aku gak iso bedane yo nek disape. Lho, bayi lanang mek bayi wedok nek disape. Lah kok iso? Nek bayi wedok disape sampe tuwek ora mi. Bayi wedok iki nek disape sampe tuwek gak mi. Gak mi. Lah bayi lanang kok gak padha? Jimi ae. Bar disape sampe tuwek Jimi. Jimi. Sapa? Aku iku. Gak layak awakmu iku kebangetan. Eh Ndut, awakmu gak ro Ndut. Wingi esuk awakmu tak gonceng tak jak rono gak gelem. Awakmu mandeg ngene adikmu. Aku bablas nang wae Bagyo. Anaknya Bagyo lho, esok-esok digonang puskesmas. Loro apa Bagyo? Mendembako. Heh, Bang Bayu tau nek mendembako. Apa rokokan? Ora. Lah kok mendem ya apa? Lah mie ta. Lah kok iso? Bardimi. Bardimi sapa? Pak aku. Terus bartami dimi anakku. Kailah weh, wong gendeng iku. Oh, ngawur ae kok ya. Wong kuwi tak pikir-pikir gendeng kuwi kuwi dak anak ya anake iku pake ra usah ngono iki. Ora iso. Aku jise. Jise aku. Aku jane kok iki megak nyangoni Mbah Sleman. Ngono temen kok karo Gendut aku jane taran Gendut. Gendut ya apa bagyo tak jotosane. Nyapa? Lah mosok bak awakmu. Kat wingi esuk aku jane pegel mbak awakmu gak ketara. Lah apa? Awakmu ki ketoke Mas yo ya apa nyambut gawemu jek lancar. Iya. Yeah. Lah aku ame Gendut iki lho. Iki lak patungan nyambut gawe wong loro. Iya. Yeah. Bojoku tak kongon bakul donat, bojone Gendut ya bakul donat. Lho ketok laris awakmu leprai telung dina bojomu mbok iri mbok kon nyaingi bakul donat. Ora kok nyaingi. Lah nyatane langganane bojoku ngalih kabeh. Bojomu karo bojone Gendut e goblok. Goblok. Lah nyapa? Donat elekno. Donat sapa? Bujum. Kok elek ya apa sih? Donat sing sabut. Apa? Lah apa gak padha ae? Wah, bojoku donat pautik. Masa? Antrum-antrum. Oh, awakmu ya ambak ya iso-iso ae. Ora padha ae masih nggonku lek ya ngono. Alah, ora. Nggonmu rusuh. Donate rujuk. Lah rupane mung kaya putih ngene. Alah, ngene kluwu-kluwu. Kluwu ireng. Lah pasti temu kaya kluwu. Oh, putih. Walah ya padha paling mbok dukokno paling. Alah, apa to ngamu. Aku iki temenan gak eling kon. Alah tak jotos temenan. Lho, nek aku mangkel iki wajar lho, tapi nek awakmu mangkel karo Bagyo kleru. Ora, nek sing mangkel aku nang Bagyo iki wajar. Soalnya aku di gawe lara ati. Nek awakmu iki kulino ditulung Bagyo ngono lho. Ya iya. Awakmu wani mbek Bagyo jane kleru lho, Ndut. Iki lho nalika mbok nang daerah ndi ambek bocang anu sapa ambek Mas Bagong iki. Awakmu tau sih anakmu lebu SMP? Nah, nang Malang. Anakmu lebu SMP?
karo gurune gak ditampa. Mergo apa? Anakmu gak iso tuku sepatu, awakmu gak iso nukok sepatu. Sambat Bagyo mulai tanggapan, "Bak, mbok yo ditukok sepatu, tukok de petang setel." Lho. Ya Bak ya. Gai. Ya apa rek iki? Tak iwangi awakmu gak dicamah gendut. Wis tebas, camah ya, Pak. Lah, tak iwangi. Lah iya. Ya iku jenenge wong sosial awakmu ya perasaan didik lah. Lah ngono. Wong awakmu kate mbrokoi putumu ya gak entos, gak ana sing didang. Berasa kilo gak gablek. Aku sambat kowe iku ya gak duwe. Sambat nang nggonku aku dhewe ya telat. Krungu bojone Bagyo, "Yuk, ya apa bojone gendut katene mbrokoi anak putune gak ana beras." Nah, krungu bojone Bagyo ditakokno, diomongne Bagyo. "Apa ta? Bojone gendut terus kate mbrokoi putune gak ana beras." Diteri rong kintal. Tumak becak ya. Eh, ya Bak ya? Gai. Kok jangkrik iki dewange kok iso? Gak aku kali, Kak. Oh, wayahe iblis kok niku karep kuwi, Cek. Wong kuwi dibelani kancane mbok iso njunjung nang jenenge kanca. Aku gae gak. Oh, nek mripate mletik ya ngono kuwi. Ora ora gak ya gak ya apa ya karep kuwi ya dewange titik-titik iki Cek diregani. Nah, ngono. Awake dhewe awake nderek ning Mbah Kung. Nah. Iki main ning ndi? Apa ora gak ngerti ta? Iki desa ndi? Desa ndi, Pak ya? Karang ndi? Karang Bungkal. Bung. Ya apa wong sore wis dikandani Mbah Putri. Mbah Putri, niki dusune pundi Mbah Putri? Karang Bungkal. Karang Bungkal. Mangan nang mburi meng? Lho. Ngisin-ngisine wong ndut ya. Kancane sak piring. Dek pira? Dek rong piring. Lho ngono iki. Bak, bak ambek wong gak tau lek-lek. Bonus. Piye? Bonus mangan bonus. Ora bonus kancane iki mangan ya ndak cepet-cepet ndak ngalih. Cek ketoke rada masih luwe kaya apa ya apa? Burung warek kok. Alah, alah, nang pojokan mangan kelat-kelat, kelat-kelat nyapa iki, Mang? Rasaku daging. Lah mbok lek kae. Laos bae. Laos. Lah. Lah siapa ya mbok mangan? Tau luwe. Lah nyapa? Usus panuan. Ya usus panuan. Panjen Jos, ya sing ngono kuwi Bagyo. Bagyo, bojone Bagyo iki ya sinden. Sinden iki. Lah sinden nganjuk. Lah sapa Yanti bojone sapa? Tri Yanti. Lah iya, bojone Bagyo. Kae bojo kae anak bojomu apa? Mertuamu kok ndito? Begengga. Begengga. Mertuamu ora arwan jenenge. Bor nang dalan kok kayak gak. Bak bak kowe. Mbok ya rada ditutup titik. Ora kenggak. Ah, ngomong amun kowe sing gagoe terbuka. Ya terbuka ya terbuka tapi ya mosok kowe ya. Begenggak enak. Kok semu piye ta karepmu? Kok enak ya, Mas? Lah padha ae. Ayo ta jang bayi. Awakmu ki ambek wong terbuka ya kebacut ya gak maidun dur wong ki ngene lho ya wong elek kuwi kadang-kadang enek wong aja kumpul wong kuwi ya elek kuwi jane kleru nek wong elek ki dikumpuli ora apa-apa asal awake dhewe gak larut utawa ketut eleke sebab nek wong elek pungkasane iso dadi apik nek wong elek mesti elek terus elek iso dadi apik tapi lek wong apik urung karuan iso mempertahankan apike eh. Nah, koyok bojone Bagyo. Begenggek. Mas yo. Jaya. Ya Mas yo ngono, tapi saiki nyatane. Nyatane begenggek. Ora, saiki nyang omah yo gelem sembahyang. Lho, kaya apik. Wong elek dadi apik luweh utama. Tapi lek wong apik dadi elek, namanya itu hancur untuk selamanya. Sing dituru yo Bagyo bagus bendina sapa masjid. Nah ngono lho, wong yo ngono. Tapi bojone begenggek. Biyen, biyen. Kowe kok pancet ae Bak yo. Ya dulurku jan bojoku. Ora apa. Ya dulurku jan iki. Bak yo karo aku lak nak dulur kasarane iki. Tapi yo ya sing ngene iki kelakuane Bak yo. Sing waras ae ngalah ngene kae. Lah iya to yo. Karo dene nyapo to wong ngene kok ya digawe gedhe. Genggo nyapo. Aku ora ngrasani nyapo. Begenggek oh enak. Iya iya Bak iya. Lah iya. Aku ya wis seruh. Begenggek enak. Pengen tak kewaplok lambemu bisa nang. Sing penting ki ngumbae.
kene po telo diumbah ngawure. Ini Mas Bak bengi iki wis ngibur masyarakat kene karo penyenangane Mbah Kung, karo Ibu Waranggono, karo penyanyi kabeh. Aja lali iki 17-an. Gendera-gendera sing amoh ayo diganti. Pager-pager sing sajane ndang dilabur. Ya. Heeh. Uwung-uwung nek perlu dilabur. Bojomu barangke laburan mung genggek ngono. Genggek. Lambemu ku yo ngono iki. Ini himbauan kangge masyarakat ngadepi 17 ini memang harus kita berpartisipasi dalam merayakan proklamasi ke-63. Iya. Ya, Le. Iya. Dalam usia 63 tahun kita ciptakan rasa persatuan dan kesatuan. Lebih penting ngono ta? Awakmu jere cek duwe pilihan gending apa njaluk gending apa? Pilihan gending. Apa terserah. Terserah. Nggih, gending terserah. Oh iya, nek gending terserah. Lha kuwi mung digletakne terserah. Digletakne terserah. Ora ngono gek awakmu kuwi njaluk apa? Nggih, manggaken kali Bu anu Mas Bagong kali Mas Petro. Oh nggih. Upama sampean kula aturi lelagon Banyumas. Yo nggih. Lah sik kersa ta? Tasik. Nggih. Ning aku mekat no ya no, hari ana. Dalem Banyu Wangian. Hah? Banyu Wangian. Kene Banyu Mas atau Banyu Wangi juga. Lah ya Mas ambune wangi ngono lho. Gang ulonen. Kowe iki kok ngewu. Banyu Wangian. Banyu Wangi. Apa Banyu Wangian apa sih? Wis mbok apa ngono kok. Kembang kopi ya kena, kembang telaan ya kena. Apa? Pokoknya etan. Kembang telaan kok ya. Yuk dicocok no karo keadaan ini mang. Kembang iya. Kopi ya, menyilangin ya. Oh, eh mentem itu aneh kok disek. Lelagon Cekar Gadung mari Banyuwangi
Banyumasan. Sekarang yeah. Gadung bukone rada banter. Oh. Ya, catat. Lanjut. Waduh. Aryono karo kawan-kawan apa? Mas, no. Awakmu nek ndelok sinden sakmene kae iki lho delok no. Nek wis sewekan, padahal usia iki kadang selisih 5 tahun, 10 tahun. Iki lak gak ketara ndi prawan, ndi rondo, ndi sing di bojo. Iya. Nek wis sewekan iki lho apa ketara? Ndi sing prawan, ndi sing rondo, ndi sing di bojo. Isa Pak menentang ngeri titikane? Iya, gampang ae. Ah, ora mesti. Wong aku tau nyang kecamatan iki ndelok sinden iki anu ora sinden ya. Wong wedok sewekan jejer enek swidak. Lah, nek sinden gampang tekerane. Mosok sih, Mas? Gampang. Titikane piye? Cekele mik. Nyekele mik. Nek cek prawan nyekele mesti bojoe. Nek cek prawan nyekele mik mesti ngene. Yeah. Lah nyang apa kok ngene? Gak tau nyekel barang entol. Gak tau nyekeli barang mentol. Dadi ini kidung ya. Lah nek wis rondo ngono piye?
Wah. Bisa karaoke lagi. Pilih nek pas nyekel mic. Lah upamane pas jejer-jejer lungguh akeh, enek 50 ngono ya. Gak nyekel mic. Titikane nek cek prawan karo rondo to dibujo piye? Gampang. Kok sok panggah gampang? Pasang kolam. Lho gawe kolam. Gawe kolam. Terus kolam diapakno? Dijen bayi buwek. Oh, sindene dikongkon. Jejer yang pinggir nang kono jungkrane. Nek jejer cemplung ning kolam, balang. Nah, iku akibate piye, Mas? Apa dhewe lungguh-lungguh nyawang yang dhuwur? Nek prawan piye? Prawan banyune tenang ae. Nek prawan banyune? Banyune tuwenang. Prawan. Lah masih rondo bakal ya tenang. Ora. Nek rondo piye? Ngobrol-ngobrol. Eh? Ngobrol-ngobrol. Masa? Kaitannya piye ngene mesti, Pak? Bluk. Masa dadi nek London banyune blekutuk. Blekutuk. Bluk. Ya, olehmu iso ewon titikan kok tekan sak ngono kok. Iya. Teh saiki kemawa mbake sing etan dhewe. Iki etan mbok kidul tekene iki. Aku bingung gara iki padhep ngalor pikirku. Kidul, kono iki kidul wetan. Kono iki etan. Lho, kono etan. Etan. Berarti kono kidul, kidul. Mbak sing kidul dhewe mung ndut apa mung? Sing kidul apa? Mendem wedokan. Oh, nggih. Ning monggo. Dinian. Monggo, apa? Mbak Pipit. Alah, alam pipine. Mbak Pipit. Oh iya. Lah, heeh. Piki, Mbak? Alah, alah. Anak edok e jan wis, wis. Wis di generasi ngene iki lho, Mas. Wis ya. Jan metu rambuté. Heh? Metu rambuté. Apa oh, pancen rambuté diatur ya metu no. Aku cara anune gak anake apa. Ibuke jane apa mendem edokan. Oh, coba yang gede wi. Ya lo gede. Negeri. Ayo, Dek. Mendemedan kali Mas. Kula niki nek mandeng Mas Mas Bagio niki kok gemes ya. Oh, gemes aku. Kemawon. Mangke mawon kok napa kok ngawur. Ya panane tebeken we ngono. Mbak, sampean nyawang Bagio gemes ngono jan iki adoh sesate. Sampean ki nyawang kaitane gemes. Sampean lak dereng tau roh. Anake Bagio niku dililing man semaput. Lu tenan iki. Bagian ku nek saya bengi raine mlumpuk. Raiku ya asune. Kok ya malah bak kaya ngono kaya muring-muring kaya. Raiku mlumpuk lho. Ayo Dut. Ayo. Cilik men aku njaluk disunatne kanggo sapa tole kanggo jajal boe dhewe aku njaluk kawin ke karo sapi to ngomong apa iki penyanyi ini karo sapi mbokku jan mayu sanget eh kursi kok sinite sing penting ana turunane
mbok simbok weteng kuluwe mbok ana ketan mbok aku tukokno simbok simbok aku wis gedhe mbok elu mbok enek perawan aku takokno hop dole dole ketane abang aduh simpok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aduh simpok ra bisa turu aku pengen ketemu ora kembang wong pembojoan kudu bisa dole sandang pangan lalalala yen mung nuruti mandemu apa bojo cukup bojak turu yen mangkono aku tak golek duit golek duwe mbok kanggo ni menik-menik. Lah, ngoten pun. Nggih, sam. Heeh. Bisa kaya buke iki. Oh iya, wong pancen putrane kok. Nek ndelok. Nyampun. Monggo kula nyemanggaken napa panjenengan pasrah kula napa? Nggih, Mas Bagong. Nggih, pasrah panjenengan, Mbah Kong. Aku mang krungu Haryono apa ngedeng mang meneh-meneh kan dak. Ngepur ngon kuno. Iya. Kayak aneh. Ini kan joto ae. Ya. Ganti. Hah? Apa? Kurang pisan kas Banyumasan, apa? Apa? Sekarang gadung mari. Oh, jare wetan ya, wetan. Nggih teng wetan mawon niku. Monggo, ayo. Cara tandaan. Ya. Cara tandaan. Nggih, cara tandaane tanan mawon, malangan napa njo pundi ngoten. Mang wasana. Apa kok? Napa? Seng dereng muni tandaan cara wetan monggo Mas Dadas ya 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 oh alah oh alah Thank you.
ramane abang biru ono ijone abang biru no ijone jok diganggu ono sing duwe matur nuwun nomor kali nganter warek kok menika mangke dilanjutaken rombongan saking blok Prigen. Kursi meja nomor 10. Bapak-bapak. Oh, bagi iki. Nek niat wani ngono ya ngadeg. Monggo meja nomor 10 ingkang dipun pandhekani kalih Pak Yasir saking Prigen. Jeragan Pak. Iki apa iki? Hah, matur nuwun sanget. Kemau Sang Mirah. Ya. Matur nuwun dumateng para kadang-kadang kula lawak ingkang kula tresnani. Mbok bilih piye wulan piye dina saged pinanggih malih. Nggih, monggo rene kalajengaken cerita. Ya. Nggih. Mbok bilih janganipun bungale benjing kangge nggih monggo. Nggih. Nggih. Mboten namung kula sak rombongan. Nggih. Menawi wonten kalepatan kula ingkang pun sengaja lan mboten nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan nyuwun pangestu Mbah mugi sak wangsul kula saking mriki tansah wilujeng selamat pinanggih keluarga ing ngajuk. Nggih. Namung titip-titip anurata niku tok mawon. Kasep nek nitipne Pak Roto iki wit jaman Yahmon karo Yahmin. Iki karep kula tanggal 22 kelahir wangsul jane. Pak Roto pun puluhan tahun melok kula. Nggih. Pun puluhan tahun. Nggih mangaten bebilan kalepatan nyuwun gunge samudra pangaksami. Nggih dawa sami-sami. Ning pun ngantos kesupen. Nggih. Mbok bilih nika kula mbetaken ampun ngantos Pulau Soro. Oh, bah, sak wanci-wanci siap niku. Kali sandimaran sandiman niki nggih. Sandiman kakekmu. Nggih. Ah, terakhir.